Budi Tarso. Iki suwananipun panjenengan diaturke lho. Dipersani nggih. Sumantra lho. Waduh. Ya teko nggone Pak Tarso. Neng kono dinggo ngeneng-ngeneng gajah. Kok tak kira nggih ngeteni tikus. Eh? Apa wedi? Ya. Oh, enggak wedi ya, Mas, sekarang. Gue ngeneng-ngeneng gajah Sumantra. Nggih, gajah sak meniki ya cilik berarti. Sepiro, Mas? Ha niki ya. Masa gajah semene? Lho, gajah ki nek gegeden nek nggo turu ni seh. Goblok. Ayo. Apa tapi? Aku selak areng joget. Aku ora ngerti dhewe. Aku selak areng joget. Aku enggak turu loh Mas. Dennis ki ibarat kertas ngono jek putih. Ning wis bar tidak-tidak jaran. Piye tapi Mas? Ayo toh, aku harus joget ki lho. Ayo, entang selak bar. Duh, ku sumah. Yeah.
Aja dawa-dawane ya, Bun. Penak dawa, Mas. Oh, kan biasa. Putri yang utami kok ngetek ngelawer. Nendo, nendo. Apa, Mas? Ayo. Ya, masuk. Apa to jane iki? Apa to iki jane? Kamu diam. Ayo. Duh, kusuma.